Cariyos punika nyariosaken Bandung Bondowoso ingkang kersa nggarwa Rara Jonggrang sasapunipun naklukaken Kraton Boko. Rara Jonggrang ingkang boten tresna banjur maringi syarat supados dipundamelaken 1000 candhi ing dan wekdal sawengi. Kanthi pambiyantu Bolojing, Bandung Bondowoso meh saged nggenepi panyuwunan kasebut. Nanging Rara Jonggrang nggadhahi siasat nutuk lesung lan mbesen damen supados kahanan ketingal sampun enjang. Amargi rumaos dipunapusi, Bandung Bondowoso duka lan nyumpah Rara Jonggrang dados reca kagem nggenepi candhi ingkang kaping 1000. Suasana kraton Prambanan-reja, Prabu Boko lenggah wonten ing dampar. Kepiredan para emban-embon saha para punggawa. Dumadakan kepireng swarane geger, Bandung Bondowoso saha para prajuritipun rawuh nyerang. Prabu Boko, sumangga panjenengan sumara. Kraton panjenengan dados enggal kagungan kula. Boten, kula boten badhe nyerake kraton kula kematen kemawon. Kadadosan pangsengit antawisipun Prabu Boko saha Bandung Bondowoso. Amargi kesaktianipun Bandung Bondowoso ngluwihi, Prabu Boko tilar donya. Hahaha, pungkasanipun kraton Prambanan punika tumeka ing astanipun kula. Para dayang kaget saha wedi. Rara Jonggrang mlebet kanthi pasuryan sedhi amargi mirsani ramanipun sampun tilar donya. Rama, Sinten panjenengan Duh Widodari? kula Rara Jonggrang putrinipun Prabu Boko. Rara Jonggrang, kula nyuwun panjenengan dados garwanipun kula. Kula nyuwun panjenengan dados Parmaweswari ing kraton punika. Mboten kersa, panjenengan sampun dadosake rama kula tilar donya, kados pundi kula saged nampi lamaran panjenengan. Rara Jonggrang, sumangga dipun kalih kanthi sae. Yen menawi boten kersa, kula badhe dadosaken kerusakan dumateng sedaya ingkang tasih wonten ing kraton punika. Rara Jonggrang lenggah bebarengan para emban-embanipun mikiraken cara kangge nampik lamaran Bandung Bondowoso tanpa damel rakyatipun sengsara. Kula mengertos. Kula badhe nyuwun syarat ingkang boten saged dipun lampahi. Kados pundi Rara Jonggrang? Menapa panjenengan sampun netepaken sumanggih? Kula badhe nampi lamaran panjenengan nanging wonten setunggal syarat. Menapa punika? Aturaken kemawon. Kanthi kesaktian kula sedaya saged kedadosaken. Tangsahaken Candhi Sewu ing sajroné setunggal dalu.
Hahaha. Candi Sewu, gampil. Kula badhe nglampahi punika. Kadung Bondowoso miwiti rencana dalemipun. Panjenenganipun nyeluk mula saking bangsa Jin. Hei, Watu Beojen, medalo. Tansah ana nyawisaken 1000 candi sajroning sewengi. Rara Jonggrang kanthi mendel mirsani saking jendela keraton. Panjenenganipun wiwit ngraos Adri. Kula kedah ngendhekaken pembiyantu punika. Monggo enggal tindak. Padasana para kawula sedaya. Rara Jonggrang bebarengan kalian para embon-embon tindak dhateng desa. Panjenenganipun nyuwun pitulung dhateng Rama Dalem saha Ibu Dalem Bondowoso. Tulung Rama Dalem, panjenengan saha para kawula kedah nyemet damen nabuh lesung saha nglairaken swanten reja sanget. Kula nyuwun supados para jin punika kasil kapundhung. Nggih Putri Dalem, kula badhe nderek paring pambiyantu. Para kawula desa wiwit nyumet damen ing sisi wetan, nabuh lesung saha nglairaken swanten reja. Para jin lajeng sami Adri, amargi nyangka bilih Bagaskara sampun rawuh. Pirsa, srengenge sampun medal, kula sami kedah enggal wangsul. Leres sanget kita sami boten kasil. Para jin lajeng sirna ninggalaken 909 candi ingkang sampun jumeneng. Kadung Bondowoso ngraos duka sanget. Sanget dan kapuntung. Kadung Bondowoso wangsul milih dhateng kraton. Panjenenganipun mirsani Rara Jonggrang kanthi raos duka ingkang jero. Rara Jonggrang panjenengan licik. Candi punika wonten 909 samenika panjenengan badhe nampi akibatipun. Rara Jonggrang kaget sanget piyambakipun sumerep bilih sampun boten saged jalak. Kula badhe nyabda panjenengan. Panjenengan badhe dados arca ingkang jangkepi candi kula. Dados arca kaping 1000. Kesaktianipun Bandung Bondowoso ngekutuk Rara Jonggrang. Alkipun Rara Jonggrang alon-alon awa dados arca watu ingkang indah lan sampurna. Arca punika dipun pasang wonten ing candi ingkang dereng rampung dados arca kaping 1000. Bondowoso jumeneng wonten ing ngarepe arca Rara Jonggrang. Piyambakipun rumangsa sedih lan gelo. Piyambakipun lajeng tindak papan punika. Arca-arca punika sakmenika kawéntar kanthi nama Candi Prambanan lan arca Rara Jonggrang wonten ing dalem minangka bukti saking katresnan ingkang dipun peksa lan minangka sawijining memala. Sumangga panjenengan menapa panjenengan sampun Maaf, gelem gue. Kula saged Badhe nderek. Boten kula jelas ya. Benar iki sih. Tansahaken
dina depan. Oh iya, lali. Tampil. Kula badhe Kula badhe. Yang disin. Ya Kak. Editi anjay. Oke guys, kita mau ngevlog dulu ya guys ya. Kita cari teman-teman. Dia sedang mengabarkan dialog. Oke, kita room tour guys. Bentar. Mau enak nunggu. Ini Barat Jones. Oke, Dilakukan aku mau bunuh. kita langsung Orang aku